nawaitu ta'alluma izalatil jahli wa qalbi ridallahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi kilangkip kang bakal hadir ing dalem penggali musonef. Hadza utawi kilangkip kang bakal hadir ing dalem penggali musonef iku babul maf'ulil ladzi. Iku babul maf'uli bab kang mertelake maf'ul. Sifate maf'ul alladzi maf'ul sing ladzi lam yusamma kang ora den arani apa fa'iluhu fa'ile maf'ul. Nah, fa'il dalam bahasa Arab niku subjek subjek SPOK, subjek objek predikat keterangan. Nah, niki fa'il niku fa'il niku subjek. Hadza utawi kilangkit kang bakal hadir ing dalam penggali musonef iku babul maf'uli. Bab kang mertelake maf'ul sifate maf'ul alladzi maf'ul sifatati lam yusamma kang ora den arani apa fa'iluhu fa'ile maf'ul. Maf'ul niku objek. Lan iki maf'ul objek. Wa huwa kados pundi pandikane musonef wa huwa utawi sing jeneng maf'ul kang ora den arani fa'ile yakni naib fa'il. Iku al-ismu isim sifat isim alladzi sifat isim al-marfu'u kang den rafa'ake apa wae isim sifat isim alladzi isim silalazi lam yuzkar kang ora den tutur mangahu bareng-bareng sartane isim apa fa'iluhu fa'ile isim. Maf'ul niku keterangan apa? Maf'ul niku subjek. Maf'ul niku objek. Dadi jenengan misale dados zaitun qaimun. Zait niku subjek, qaimun fi'il. Mula kula lan jenengan anggenipun gesang wonten alam donya menawi guneman utawa omong kalih kanca niku kudu jelas strukture. Wonten tiange, wonten penggaweane, wonten keterangane. Niki kudu jelas kabeh tur terstruktur. Wonten kalane tiang ngumpetake pendamelane. Lah niki lam yusamma fa'iluhu ora den arani fa'ile bagine umpetan. Wonten tiyang damel bagus, damel kesaenan ning boten kersa dipun arani utawa dipun ngertosi nek tiyang menika damel kesaenan. Niki golonganipun tiyang ingkang ikhlas ngamane. Senenge gawe bagus damel perkara ingkang manfaati kangge tiyang sanes ananging boten kersa dipun tinggalake kesaenanipun. Iki sing kedah kula panjenengan tiru. Niki wonten golongan walinipun Gusti Allah saking bangsa Rijalul Ghaib utawa tedhak turunipun Sayyidina Al-Kasab. Niki nek damel kesaenan boten kersa dipun ngertosi tiyang sanes. Nek tiyang sanes ngertos niku hukumipun batal. Dadi wonten kekasih Gusti Allah tiap dinten sedekah, tiap dinten bantu tiyang, tiap dinten aweh mangan dhateng tiyang sanes. Niki boten kersa dipun ngertosi prilakune lan iki ngumpetaken ngamale. Niki sing saya. Nah saniki kathah tiyang saged mbangun masjid ning oleh purun niku kedah dipun ngertosi. Damel Jumat berkah pingine dipun sebut terus-terusan.
Niki nek tesih dipun sebut dhateng makhluke Gusti Allah, angel anggenipun angsal ridhone Gusti Allah. Kula lan jenengan pripun carane damel amal, damel sedekah, damel perilaku saenan sing manfaati dhateng tiyang sanes ampun ngantos dipun sebut jenenge, ampun ngantos dipun tampilkan jenenge, mergo iki aku sing sedekah, iki aku sing gawe bangunan, iki aku sing gawe megah, iki aku sing niki, ampun ngantos ngoten niku. Mula nate merguru guru kula le belajar kula. Nek kepengin ilmune cepet mlebu utawa cepet manfaat, sing seneng sowan kiai amplopi oleh sowan niku mung aweh amplop njur tinggal lunga, mboten usah nyuwun donga napa-napa. Utawa aweh panganan dhateng tiyang ingkang berjuang wonten dalane Gusti Allah, mboten usah werna-werna. Pun beto panganan jeruk napa beras teng daleme lajeng dipun tinggal mawon. Yai niki wonten titipan kersane kangge jenengan pun wonten niku mawon, langsung wangsul, mboten usah kaken obrolan. Niki ilmune estu cepet manfaat, cepet mlebet. Lah kula niku riyen oleh dididik niku tiap dalu ken pados kiai gunung, kiai kampung sing umeh elek nek dalu niku padasane teles, utawa kiai sing seneng salat tahajud. Niki dipun padosi kanthi jumlahe 40 kiai. Dadi 41 kiai sing seneng salat dalu niku ken ninggali amplop, ken nyelesepaken wonten jendela napa wonten lawange. Niki ampun ngantos konangan. Nah niki amal-amalipun rijalul ghaib utawa kekasih Gusti Allah. Nek damel ngamal boten kersa dipun ngertosi tiyang sanes. Niki urusane hak dhateng Gusti Allah. Nah niki wa ayyakuna nafi'an bi ilmihi man ihtana bi hifdihi wa fahmihi. Niki nek kepengin cepet ilmune oleh paham, oleh ridhone Gusti Allah, sing seneng sedekah, damel perilaku sae, ampun ngantos dipun sebut jenenge. Zaman saniki nggih gedene aweh 50.000 100.000 niku pengine dipun tonjolaken. Iki aku sing aweh. Saged damel madrasah kanthi megah niki jasane kula niki, niku resiko tanggung jawab akhirate. Wah niki wujude masjid pondok sing megah niki ngoten niki, lan niki resiko. Ngantos hukumipun Gusti Allah niku damel kesaenan ampun ngantos dipun ngertosi tiyang sanes, pun kantun munggah dhateng derajat ikhlas ngamale, ikhlas prilakune niki. Wa huwa utawi sing jeneng maf'ul kang ora den arani fa'il, yakni nari fa'il iku al-ismu isim. Sifate isim al-marfumu kang den rafa'ake apa wa isim, sifate isim alladzi isim silati lan yuzkar kang ora den tutur mangahu bareng-bareng sartane isim apa fa'iluhu fa'ile isim. Samongso fa'il kang ora den arani maf'ul, samongso maf'ul kang ora den arani fa'ile, yani naib fa'il wi mau isim marfu kang ora den tutur bareng-bareng sartane fa'ile isim. Fa ing kana mongko lamun ana apa al-fi'lu fi'il, ana iku madian fi'il mati. Fa ing kana samongso fa ing kana mongko lamun ana apa al-fi'lu fi'il,
ana iku madian fi'il madi qayyide ingkana lamun ana amrun perkara ana iku qayyide ingkana lamun ana apa amrun perkara ana iku kepriye terusane ten ambil fi'il ana iku madian fi'il madi terusane monggo den Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kana mongko lamun ana opal fi'lu fi'il ana iku madian fi'il madi yen mengkono beja besarat induma mengko den doma apa waluhu kawitane fi'il madi wa kusira lan den kasra apa ma fi'il silema qablahu kang tetep ing dalem silema qabla akhirihi kang tetep ing dalem sadurunge akhire fi'il madi dadi doroba dari duriba dan kasroh fi'il madi dan kasroh akhire sadurung qabla akhirihi sadurunge akhire lapa dadi kasaro dadi kusiro wa ing kana tapine lamun ana apa fi'il ana iku mudharingan fi'il mudhari yen mengkono beja besarat induma mengko den doma apa waluhu kawitane fi'il mudhari wa futiha lan den fatah apa ma fi'il silaima qabla akhirihi kang tetep ing dalem sadurunge akhire fi'il mudhari kan lagi wa ing kana mengko lamun ana wal fi'lu fi'il ana iku madian fi'il madi yen mengkono beja besarat induma mengko den doma apa waluhu kawitane fi'il madi wa kusira tapine wa kusira lan den kasra apa ma fi'il silema qabla akhirihi kang tetep ing dalem sadurunge akhire fi'il madi kusira duriba dan pukul sapa wasai ya bener hukume fi'il madi ya bener naib fa'ile fi'il madi kuwi mau dan domah akhire dan domah kawitane lan den kasroh akhire ya bener kawitane fi'il madi kuwi mau den domah kawitane lan den kasroh huruf sadurunge akhire fi'il madi samono kuwi rak lamun hukume naib fa'il fi'il madi lan den baril naib fa'ile fi'il mudhari sing kepriye wa in kana tapine lamun ana apa fi'il ana iku mudharingan fi'il mudhari ya mengkono beja besaratin tumma mengko den doma apa waluhu kawitane fi'il mudhari wa futiha lan den fatah apa ma fi'il silema qabla akhirihi kang tetep ing dalem sadurunge akhire fi'il mudhari wa huwa sause rampung bang musannif mertelaake sing jeneng naib fa'il fi'il madi lan fi'il mudhari mengkonuli tumandang malih bang musannif mertelaake naib tundumane naib fa'il naib fa'il dipun pertelake kelawan pandika wa huwa tapi utawi sing jeneng tundumane naib fa'il iku ngalakismaini netepi ngatasé rong duman dirubane loro dhahirun sawiji naib fa'il sing dhahir wa mudmarun lan kaping pindhone naib fa'il sing dhamir samongso tundumane naib fa'il kuwi mono loro fadhahir mengko anapun mengko utawi sing jeneng naib fa'il isim dhahir iku nahwu qalika umpamane pangucap endi duriba zaidun lafal duriba zaidun ila akhirih duriba was den pukul sapa zaidun zaid wa yudrabu lan lagi den pukul sapa zaidun zaid diantemi
lagi diantemi, lagi dipukul. Iki naib famil. Sing maune lagi mukul dadi lagi dipukul. Wa ukrima lan wis den mulyaake sapa Ngamrun Kyai Umar. Wa ukrima lan wis den mulyaake sapa Ngamrun Kyai Umar. Wa yukramu lan lagi den mulyaake sapa Ngamrun Kyai Umar. Dadi sing mulya niku golongan Kyai Umar, golongan kiai sing ikhlas ngamale. Niki angel golek kiai sing ikhlas ngamale niku angel. Ukrima wis den mulyaake sapa Ngamrun Kyai Umar. Wa ukrima lan wis den mulyaake apa Ngamrun umure kula lan jenengan iku nek dimulyakake dhateng Gusti Allah nggih kangge ibadah. Kangge netepi dawuh Gusti Allah tinggal maksiat niku jelas mulya. Wa ukrima lan wis den mulyaake sapa Ngamrun Kyai Umar. Wa yukramu lan lagi den mulyaake sapa Ngamrun Kyai Umar. Dadi umure kula lan jenengan saged mulya niku boten mung jere tapi sampun dipun mulyaake. Merga tinggal maksiat gelem ibadah, gelem nglakoni penggawe perdu lan sunat. Sawise rampung bamusane martelake naib famil isim tohir mengkonuli tumantan malih bamusane martelake naib famil isim tohir dipun martelake kelawan pandika. Wal mutmaru utawi sing jeneng naib famil isim tohir iku isnamasara ana 12. Wadzalika utawi sorai mengkono naif famil isim tohir kang 12 iku nahwu qaulika umpamane pangucap nira. Pangucap endi duribtu wa duribna wa duribta ila akhirih. Lafal duribtu wa duribna wa duribta ila akhirih. Duribtu wis den pukul sapa ingsun wa duribna lan wis den pukul sapa ingsun sarta liyane ingsun. Wa duribna lan wis wa duribta lan wis den pukul sapa sira lanang siji. Wa duribti lan wis den pukul sapa sira wadon siji. Wong wadon diantemi dipukul iki nggih merga kelakuan. Selingkuh napa-napa niki pun kathah napa mboten manut. Wa duribtu lan wis mukul lan wis den pukul sapa sira loro. Wa duribtu lan wis den pukul sapa sira lanang akeh. Wa duribtunna lan wis den pukul sapa sira wadon akeh. Wa duriba lan wis den pukul sapa wazaid. Wa duribat lan wis den pukul sapa sira sapa iya mukmin. Wa duriba lan wis den pukul sapa sira lanang loro. Wa duribu lan wis den pukul sapa sira lanang akeh. Wa duribna lan wis den pukul sapa sira wadon akeh. Hadza utawi iki langgih kang bakal hadir ing dalam penggali bamusane iku babul mubtada'i bab kang martelake mubtada wal khabari lan martelake khabare mubtada. Kados pundi pandikane bamusane al mubtada'u utawi sing jeneng mubtada iku huwa utawi sing jeneng mubtada mungguhe ulama binahu. Iku al ismu isim sifate isim al marfumu kang den rafake apa wa isim. Sifate isim al ari kang sepi apa wa isim. Sepi ngambil awamili saking pira-pira amil. Sifate awamil al lafdiyati kang bangsa lafaz apa wa amil. Mubtada niku isim kang sepi saking awamil. Awamil niku dipun jelasake wonten bab i'rab perubah sing dadosake perubahan awamil ad-dakhilati al-i'rabu wa takhyiru awahiril kalimi ad-dakhilati.
Dadi ngawamil iku pira-pira ngamal utawa perilaku sing gawe rusak lafdiyah kang bangsa lafat sing nyata. Sawise rampung bangusane martelake sing jeneng mubtada mongko nuli tumandang malih bangusane martelake sing jeneng khabare mubtada dipun martelake kelawan pandika wal khabaru utawi sing jeneng wal khabaru utawi khabar iku huwa utawi sing jeneng khabar iku alismu isim sifat isim al marfumu kang den rafake apa wae isim sifat isim al musnadu kang den sendhahake apa wae isim ilaihi maring mubtadane wadzalika utawi sorae mengkono sing jeneng mubtada khabar iku nahwu qalika umpamane pangucap nira pangucap endi zaitun qaimun lafal zaitun qaimun ila akhirih. Dadi mubtada niku perilaku khabar niku sing aweh kabar. Wonten mubtada wong sing ngomong aweh kabar tapi saged dipun pertanggungjawabkan, wonten kabar sing boten saged dipun pertanggungjawabkan. Lan iki kedahe khabar niku nggih jelas. Wonten wong kok ngumpetaken kabar, ngumpetke critane niku nggih kathah sebab perilakune berbahaya. Dan iki wontene mubtada sepaket kalian khabar. Wonten tiyang hakul yakin dikancani terus-terusan niku tiyang niku cerita utawa aweh kabar. Oh aku ki asal usule kados niki. Syaraté niku mesti mubtada mesti aweh kabar. Wonten mubtada buang khabar. Waqis wakaf tiba minim nafi waqad yajuzu nahwa izun ulur rosa. Niki wonten mubtada buang khabar. Faizun ulur rosa. Faizun utawi wong kang bejo sapa ulur rosati wong kang oleh pituduh. Dadi wong sing bejo niku wong sing oleh pituduh. Temriki mubtada kedah wonten khabare. Kula lanjeran dadi mubtada kedah aweh khabar mujudaken kabar sing jelas. Dadi tiyang Islam niku nggih aweh kabar yang gembira. Berilah kabar pada temanmu yang baik-baik saja, kebahagiaan. Ora kok aweh kabar wontene sambat terus niku kan repot. Zaitun utawi Zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa wae Zaid. Kan jelas kae kancaku lagi ngadeg jenenge Zaid. Wa Zaidani lan wis ngadeg sapa Zaid loro. Wa Zaitun utawi Zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa wa Zaid. Wa Zaidani utawi Zaid loro iku qaimani wong kang ngadeg karone. Wa zaituna utawi zait akeh iku qaimuna wong kang padha ngadeg kabeh. Wal mubtada sawise rampung bangsane mertelake sing jeneng mubtada khabar mongko nuli tumandang malih bangsane mertelake tundungane mubtada dipun mertelake kelawan pandika. Wal mubtada utawi tundungane mubtada iku ismani duweni rong duman. Dirupane loro ki mubtada ki ana loro. Dirupane loro dhahirun sawiji mubtada isim dhahir wa mudmarun lan kapindhone mubtada isim dhahir. Samangsa tundungane mubtada ki mau ana loro. Padahirun wanapun utawi sing jeneng mubtada isim dhahir iku ma barang silaima taqaddama kang wis dingin apa wama. Padahirun utawi sing jeneng mubtada isim dhahir iku ma isim silaima taqaddama kang wis dingin apa dikruhu dituture ma. Sawise rampung bangsane mertelake sing jeneng mubtada isim dhahir mongko nuli
tumandang malih bangsane mertelake mubtada isim dhamir dipun mertelake kelawan pandika wal mudmaru utawi sing jeneng mubtada isim dhamir iku isna asara ana 12 wa hiya mudmaru utawi mubtada isim dhamir iku isna asara ana 12 wa hiya utawi sing jeneng mubtada isim dhamir kang 12 iku anna sawiji lafal anna wa nahnu lan lafal nahnu wa anta lan lafal anta wa anti lan lafal anti wa antuma wa antum ila akhirih ana nahnu anta anti antuma antum wa antuna lan nama antuna wa huwa lan lafal huwa wa hiya lan lafal hiya wa huma lan tamir huma wa hum lan lafal hum wa huna lan lafal huna wa zalika utawi sore mengkono mubtada isim dhamir kang 12 iku nahu qalika umpamane pangucap nira pangucap endi anak imun lafal anak imun ana utawi ingsun iku imun wong kang ngadeg sapa ingsun wa nahnu utawi ingsun sarta liyane ingsun iku imuna wong kang ngadeg kabeh wa malan lafal sile masbah kang rupane apa wa ma rupane dalika ing kono-kono lafal anak imun wa nahnu imuna sawise rampung bangusane mertelake sing jeneng mubtada isim dhamir mung tumandang malih bangusane mertelake mubtada isim dhamir sawise rampung bangusane mertelake sing jeneng mubtada isim dhamir mung tumandang malih bangusane mertelake sing jeneng mubtada isim dhamir dipun pertelake kelawan pandika wal khabar sawise rampung bangusane mertelake tundumane mubtada mengkono li tumandang malih bangusane mertelake tundumane khabar dipun pertelake kelawan pandika wal khabaru tapi utawi tundumane khabar iku ismani duweni rong tuman dirupane loro mufradun sawiji khabar isim mufrad wa khairu mufradin lan kabeh pindhone khabar isim khairu mufrad samong-samong tudumane khabar ki ana loro fal mufradun kan mongko utawi sing jeneng khabar isim mufrad iku nahwu zaitun qaimun umpamane lafal zaitun qaimun zaitun utawi zait iku qaimun wong kang ngadeg sapa wa zait sawise rampung bangusane mertelake khabar isim mufrad mongko tumandang malih bangusane mertelake khabar isim ghairu mufrad dipun mertelake lan pandika wa ghairu mufradin utawi khabar ghairu mufrad iku arba'at wasya'a ana papat pira-pira perkara dirupane papat al jaru wal majrur sawiji jar majrur wa dzarfu lan kaping pindhone dzaraf wal fi'lu lan kaping telune fi'il ma'a fa'ilihi bareng-bareng sartane fa'il fi'il wal mubtada lan kaping papate mubtada mana khabarihi bareng-bareng sartane khabari mubtada wadzalika utawi sarai mengkono mubtada isim wadzalika utawi sarai mengkono khabar khairu mufrad kang papat iku nahwu qalika umpamane paucap nira paucap di zaitun fitari lafal zaitun fitari lakhirihi zaitun utawi zait iku fitari tetep ing dalem desa nah iki wonten zait iku nami tiyang iku kainun tetep fitari ing dalem desa wis dadi lurah yang menang desa apa malih iki wong sing gelem niteni tiyang niku gampil nek tesih kluyuran bola-bali boten nate wangsul omah
setunggal niku krana pendamelan teng kalih niku krana kathah masalah. Lah niki wong kok jarang ngomah oleh niteni niku gampil, setunggal gaweane tebih teng kalih niku mergo bermasalah. Nah niki Zaidun bin Dari kok wis gelem kang omah anteng mangkung manembah niki dadi wong sing istiqomah. Zaidun utawi Zaid iku kainun tetep dari yang dalam omah utawa dalam desa. Wis nyambut gawe rampung bali omah apa niki sing anteng kali keluargane. Wa Zaidun utawi Zaid iku indaka tetep ing dalam sandinira. Wa Zaidun utawi Zaid iku kainun tetep indaka ana ing dalem sandinira utawa di dekatmu. Dadi saking wedine dadi buronan pengine cepet karo kancane. Wa Zaidun utawi Zaid iku indaka tetep ana ing dalem sandinira. Wa Zaidun utawi Zaid iku koma wis ngadeg sapa abuhu bapake Zaid. Ya ajeng kados napa kula njenengan gandulane ya ramane utawa bapake nek tesih gesah. Wonten masalah wonten napa niku kedah curhate kalih bapak. Bapake ora akur kepripun carane ngalah riyen. Napa sing dadekake masalah mboten akur. Saya dangu mangke atine sing gedhe mulih ngapura kabeh tiyang niku gadah masalah. Mula teng mriki dipun critani wa Zaidun utawi Zaid iku koma wis ngadeg sapa bu bapake Zaid. Anak damel masalah bapake tetep open. Nek bapake boten open niku saking kebangetane. Sawise saking kebangetane le dadi anak kurang ajar niku atur kabeh salah sungkem kalian bapak. Insyaallah hakul yakin bapak niku tetep open. Ampun nyalake prilakune bapake iki. Wa Zaidun utawi Zaid iku koma wis ngadeg sapa abuhu bapake Zaid anak polah bapake niku tetep keprada tetep tanggung jawab. Wa Zaidun utawi Zaid iku jariyatuhu utawi tanggane Zaid iku dahibatun wong kang budalan sapa wa Zaid. Zaidun utawi Zaid iku jariyatuhu utawi jariyah Zaid utawa tanggane Zaid iku dahibatun wong kang budalan sapa jariyah tanggane mergo polahe dhewe niku mboten damel nyaman tangga teparo akhire tanggane minggat. Wa Zaidun utawi Zaid iku jariyatuhu utawi jariyah Zaid utawa tetanggane Zaid iku daribatun wong kang budalan wong kang lunga sapa jariyah. Terus lunga jenengan bali tanggane metu sebab bebet utawa enek weruh raine. Dan niki tangga niku ngaruh. Kula lanjengan langsung wonten omah tanggane kremut. Akhire lunga. Lah iki nek mboten tanggane sing kalah geser minggat nggih kula lanjengan sing pindah. Zaidun utawi Zaid iku jariyatuhu utawi jariyah Zaid iku daibatun wong kang budalan sapa jariyah. Ning nek pun 40 munggah 50 taun iku kumpul wonten kendurenan utawa wonten tahlil. Kok wong tahlil niku kathah sing meneng kabeh sebab umure pun sepuh-sepuh. Lajeng ngandhake napa? Ajeng crita napa? Kabeh prilakune sampun menep pun ngertos kabeh kae polamu biyen jaman wonten iki. Sing setunggal nggih pun sami paham. Sami-sami memaklumi perilaku zaman kuno. Niki dadine tiyang sepuh kumpul tahlil yasin niku sami meneng ndengkluk ikhlas nyuwun pangapura dhateng Gusti Allah kanthi wasan yasin tahlil wonten desa-desa.
kumpul sami-sami sepuhe sing boten cocok nggih dikluk, boten ngertos masa lalune napa pun sami pahame. Pun sepuh ajeng napa malih iki Zaitun Jariyatuhu Dhahibatun Al-Fatihah.